mekaten menika keridaning para ibu ingkang kagabung wontening kelempaan kawiT Sikandhi mandiri Kejayan, ingkang mupangetaken setunggaling lahan ingkang wonten ing saktengah ing padunungan ingkang padhet ing laladan kejayan. Lahan pinjam pakai kagunganipun saweneh warga, dipun mupangetaken kangging budidaya maneka werni tanaman janganan kanthi cor organik. Junnising taneman ingkang dipun budidaya wau ugitipun juumbuhaken kalian kamutenan cuaca ingkang wonten. Engg wedal sak menika maneka werni tanaman janganan ingkang dipun budidaya ing antawisipun sawi, tomat, lombok, terong, loncang lansak sak piturutipun. Astuti Humas Kawit Sri Kandi Mandiri Nggejayen ngaderaken pilih taneman ingkang dipun budidaya wau mujetaken kopyo nyengkuyung program kemandirian pangan saking pemerintah. iku wonten man sayuran antawisipun cabe, sawi, kacang panjang, lajen tomat, lajen terong, lajen wonten rumiyin mate nanem timun, lajen brambang nggih. Lajeng panen menika dipun mupangataken tiyamba utawi dipun sate dening masyarakat. Menika hasil panenipun dipun sate wonten masyarakat mriki dados eh uh, penduduk pendudukan mriki mleko nggih menapa eh uh, ter wonten wonten kawite mriki dados mlai dipun share wonten grup-grup RT BKK menika lajeng ibu-ibu lajeng sami pesen, nggih lajeng wonten pedagang stiker mri sekitar mriki warga KWT Sri Kandhi Mandhiring Gejayan ingkang warganipun wonten Watawis Kawan Dosa menika kanthi ajek niti preksa tanemanipun Engg lahan menika sampun dipun bagi dados sawetawis blok utawi perangan ing pundi ing saben blok wau sampun wonten kelompok ingkang dipun pasrahi tanggal jawab